Aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati walang abang mencok ning kara walang biru walange putih bujang maneh orang luyura sing wis duwe putu ra tau mulih walang ireng mabur brengang ngirang tawa sunange yen seneng aja mong mandang golek ana nganti omahe Duwe dong. Aku ki tetep duwe. Yo jajal, parikane piye? Umbah-umbah kak banyune wangi bubar munggah anakku tangi. dalang ngono ngono mane man ya lagu Gentan kowe no. Waduh
Aduh aku ora roh piye iki lagu Yo, apa? kok aku bisa ya Bu ya? Hah? Wah, aku duwe. Harap tenang. Semarang kaline banjir, beras larang bayine lair. Lah ngono. Man ya rama sekar pisang sasati ning karya. Walah, aku ki gumun kok. Ya gumun, aku rene brok ora anggit didandani kok. Kowe jek mending. Aku Kowe nganu tekan kene dijandani. Lah aku iki lho bingung tenan ket mang. Lah aku ndak mau sak rombongan, sak travel bane ngobos perkara dalane. Oh ala layak mulaine wengi. Muga-muga 2000 tak kon dandani neh. Lho lek iki 2020 kok. Ini 2020. 2026. Lah ngono ora ono mlikur. Kenalan sih jenengem sapa? Ditepangaken. Assalamualaikum warahmatullahi Lah, wabarakatuh. Lah ngono lho Mas. Mas rada ngidul nang ben gantenge ketok. Lah diagelan kok pirang-pirang dino anggere kon latihan kok alasane awakku panas. Oh alah, ayo. Perkenalkan artisnya Kutuan. Artisnya Kutuan Warsito CS, tepuk tangan. Saya dengan pean. Aku ah. Nggih. Aja pantun alik. Tepangaken nami kula mpun kenal kabeh. Wong kene iki do kenal aku kabeh ya. Iki perkenalan sing tenanan. Coprak larang-larang negara 12 juta kok. Lah Dene ngono. larang apa? Kene tombok, Je. Wong awale dana sakmene dadi tombok. Lah maune topak rega 12 juta diwongi wong 100 borongan. 100. Hei, ora 100. Lah piye? Tera minangka hitungane 100. Karo. Lah wong Pak Mbok me bojak kabeh. Oh, alah. Mumet aku. Ora trimo bisa mbokku sak bojoku papat tak go kabeh. Bayo. Ora percaya? Kayak kita bekakas. Ora percaya kowe? Hah? Ora percaya? Ora percaya. Sik, tak jikono bojoku dhewe. Halah. Lora. Waduh. Lah kaya aja di bojo iki lho. Jan. Aduh, Dedek. Walah yo. Walah. Apa? Baguse branglon kok brang. Mika. Yo nganu to bejo kowe. Wong aku ki aku asline roh iki yo. Piye? Anane kowe gelem dagel perkara disampingi wong wedok ayu-ayu kok. Oh, perkenalan Mami. Waduh. Apa? Mami. Ya dikenal. Kenal salam sik, Dik, salam sik. Ngene lho nyeklimi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadia Renita Putri. Nadia Putri. Wow. Saya jelas. Hei, kurang ajar. Ayo baleni neh. Ayo, dah salam neh balen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya Nadia Renita Putri, biasa dipanggil Nadia. Oke. Kowe bojone sapa? Kan duwe bojo. Kowe iki aja jujur tenanan ah. Latihane iki kowe iki dadi ora bojoku. Walah. Lah yo. Latihane iki kowe kok dadi bojone Warsito. Iya Mas, lho ning kene malah aku ora duwe bojo. Alah. Ayo. Kowe bojone sapa? Kowe bojo kepiro? Ke-10. Tak dikono bojoku neh. Nah loro wong sing ganteng sak brangkulon, brangetane ganteng karo aku. Ya udah jupuk. Brangetan karo kalah karo aku. Ya jupuk. Sak desa tak pek kabeh. Ra apa-apa. Apa artinya malam minggu? Padahal wong ora duwe. Apa? Padahal wong duwe bojone wong tandur. Yo. Apa omongnya plegak-plegukno? Lah saking ndredeke bojone sak desa ki. Kenal lo, kon maju jek. Latihan kendel ki. Latihan kendel toprak larang-larang kok. Larangan. Oh, bojo dijemek omong. Ya apa tak rangkul kene? Ya ampun, ya ampun. Elas yo los masa cocok ngono ah. Aku yo pengen. Ayo, perkenalan. Jenenge sapa? Jeneng Jawa Pondok. Ya terserah. Jenenge terserah. Ya, ayo salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo jenenge sapa? Perkenalan. Mbok bayar pira? 150 apa sambatan lo? Itu ben tanggap toprak. Iya. Jarene Pak Wape ulang tahun nanggap ketoprak ndi wonge. Ayo, kenal lo, ayo selak bengi lakone cek duwomu koyo sepur kok. Ayo. Perkenalkan, nama saya Erika Luki Fabiola, biasa dipanggil Lulu. Apa? Yuten. Beleni. Erika Luki Fabiola. Alah. Enek ora bojonem. Sapa? Ora siji. Oke. Biasa. Ojo dodelan Malam ojo dodelan ojo dodelan ojo dodelan apa? ojo Dodelan apa? ojo dodelan Hei, pelanggaran ngono kuwi apik yo. Oh, alah kowe disaut mboke nganggo empuk ayo. Batak. Oh, alah. Bengi iki yo sing ayu-ayu dipek Warsito dhewe. Ada dikenal sisan yo. Kenalkan Mami. Aja guyu nek ndelok Warsito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dudono bojoku sing kepiro? Aku bojone Warsito sing kelima.
kutukan Rene sing ngalah-ngalahi. Oke, artise kutukan Rene sing ngalahi. Ngono ki lho iso goyang apa ora? Oh, goyangno kudu iso. Ayo. Bojone Warsita ora iso goyang. Gak masuk. War. Goyang. Yo. Ya karo bojone lah ayo. Yo. Ayo wong telu yo, ayo. Rintan siang dalu Kilur bang jilur apa di atas sawiji Asik. abot tak lakoni Lolo. Ae. Wo ala pajake kedhok men kudu terus anggere penak. Aku percaya nek bojone iso goyang kabeh iso anu. saya genten kaya bojonem kaya apa? Lho, oke Dik, nek trimo bojonem telu iki ya. Kalah. Kon perene. Perene Dik. Bojonem jarene. Rono. Rene kabeh, bojoku rene kabeh. Bojone papi rene kabeh. Tak celuke dhisik. Yang celuk. Enten ana. Kalah nek trimo telu ki to. Enten tek. Bojoku matane dandang ae lho. Wah, bojone ning kene iso dandang nyenang ngene iki jak. Kurang. Kae nang sapa? Iki sing mbok pamer iki. Ya, Walah. wah. Kena Dik, kena. Kok stasiun ngulung. Hei, tak kandhani yo. Ngene iki ya iso goyang. Iso. Memekane kok ndi iki? Memek kok ndi? Kono lho kulon. Kono? Lor. Ndi? Asem kembar. Masya Allah. Ayo Dik. Ana karo gendruwo. Lah meh padha iki. Ayo jajal, aja gelem kalah. Oke. Ser. Gondelan. Ojo gondelan. Sing penak Mas. Tak blak tak lung tak. Ayo terus. Ayo. Pakai. Aku mbok pengini gelang ngono ki. Kowe gelang nek tuku kok ngulung. Hei, Mas tenan bos karunia. Ayo. Loh, Alah. genku kok enek. Apa? Kalungku gak duwe. Ndi? Aja wedi Dik. Masih awake dhewe wong sugih.
Aduh, sudah. Tumpah enem apa tumpah enem? Becak. Lah yo, becak. Tumpahanku apa, Mbak? Tumpahanku, Bu. Tumpahanku apa? Pajero. Oh, Pak. Wah, Becak. apa dong? Mau di sini-sini mau kowe. CV Turbo. Oh, suke oh, Bos. Alah, Siapa sayang? Sing siji apa sayang? helikopter. Oh, suke. Padahal becak. Apa? Nek tumpahane becak apa? Tumpahane bojone mopo ki mang telu aku pengen roh. Siapa jenenge itu, Bang? Lah kok bojone akeh yo lali. Oh, Lah wong sugih yo sak mena-mena. ora apa-apa. Ayo, Jang ngomong. Jenenge apa? Mobilnya awake dhewe. Pajero Yang satu, CV Turbo. yang tiga. Helikopter. Oh, sugih Bos, duwe akeh. Duit apa wong sugih? Ya. Lah wong aku roh kowe nggawa telu iki mbok gledek nganggo gledekan elek mutu to. Oh, alah. Jack, Makanem apa makanem? mana kene ya? Yo. Spaghetti no ya. Lah mangane kene apa, Mama? Watu kerica. Oh, setik dong. Alah setik kita ngene. Ya setik. Lah wong setik mie ayam. Ya, iki orang nek iki angel mangane. Gino. Sing kedua angel mangane. Mangane apa? Mangane apa, Mas? Mbak. Loh. Bojo kok mbak. Midan, Cok. Mbak. Oh. Ancuk iki. Lah, bojo didancuk-jantuknya. Toprake ora oleh misuh, Cuk. Lah iki muni dancuk. Oh, alah, ijol nae bojone. Sing asli jeneng makannya apa? Susi. Minumnya? Oli. Oleh mata nemi. Sini Warsito ae. Oh, alah, Areti saya kutu ana mangane oli. ora, bojo nomor loro delalah ayu-ayu ora bener ya. Ngene iki yo, mane delok. Main delok. Pane yo delok. Delok. Iki sekolahnya nanti ta? Yo. Paling ngobar kok rombongan aku dipecel ndase. Ora apa-apa paling ninggal ndas tok ae. Lah kok pada kesel wis innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alah, Etus, kowe seneng nek aku gek enek etus. Ndak aku ndak apa kowe ndak seneng nek entuk beras no. Matamu. Ya ini. Alah, jajal ngono kuwi kon godani wani apa ora? Yo, Warsito ki ora perlu isin. Soale ning desa Brangetan wis isini-sini. Godani jek sicok-sicok bojone. Iso. Kabeh. Gondronge piye lah pesen. Mbok tak warai. Piye? Mah aja bojoku. Ora ora. Kok aja oleh bojoku, tak segel iki bojoku. Tak keprok kowe kok. Wah, lah kowe aja omong manging kupingku. Iki ngono bojoku termasuk telu hitungane, Cah. Ya, Cek ya. Aku mulih. Aja mulih arena, wape tak gandrung kok. Meripaten kabeh melek ngene lho. Wis melek oh, wis melek. Ingeti. Sesole tak wae rondap iki. Jungok. Ben ora pedes iki. Aja wong suka jungok. Kursi ndi kursi? Wis ngene ngadeg lah, seneng aja nduk rugi no. Pacar ayu-ayu jungok. Rungokno. Ya. Bongko iki. Pak iki ngono sing dadekno ketua Utoprayu sapa? Mumet jasku kabeh sore. Wah. Ya ini. Kuali. Ya ampun. Ya. Ayo. Ya. Gage aku sampe. Gage sida apa ora, Bos? Iya. Modar musuh anake sutar. Ayo. Duh wong ayu.
Matane. Wong digandrung ora duwe diparani. Engko bagi loro ya. Oke. Tekan ndi iki, Mang? Apa? Tekan ndi? Tabanan anak lali. Nanu. Apa tekan nunune nono? Duh wong ayu papujan ngati Aja jamang aku kelali neh. kaya ngene wong nandang asmara Kipas dek Mas Sumun. lah Kipas wong sugih le, kipas kerdus paling. apa ta wakku dhewe Aja ganggu. Kene. duh dewa jawataku welas ana mring Ya Allah, 20.000 kono 100. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti. Nanging aku kesabaran iki yo. Aduh. Tak terus. duh dewa jawataku welas ana mring Iya ya, nggo gacoan yo sesuk saiki operasi. Kandhane aku jejak omong teko ndi neh. Teko ndi? besok kapan katekan Mripatem melek, Dik. jejer lan wong lemu umpamakna sira nakoda tanpa prau sasaden jelatri nyedam sari as tetap godak no Ya jajal. nek gandrung bahasa Indonesia itu bahasa Jawa itu kuno Kene juga sih pegel aku. saya genten bahasa Indonesia Allah paling gandrungnya banyak. Apa gajah kok banyak. Dadi gandrung ayo. Buang kok bojone domo.
gelem sik. Yo ayo kok. Rindunya hatiku. Tepuk sikil. Alah. Walah Dek kowe iki ngene tak kandhani yo. Kowe umpama ngono kuwi, juwek langsung mak ngono lho. Walah. Aku ki ogel wis kadung ogel dah, ora sido-sido. Wes ayo. Rindunya hatiku. Aku ogel Dek, ya ampun. Alah. Saking ayune kok enak ogel gak tau mikul. Gak tau njujung wong ayu. Gak tau njujung wong ayu ogel ngene-ngene. Gendong. Bisa apa ora tak gen. Ayo dadi terus ayo dadi terus. Selabengi ayo. Modet Nonen Oh, ala bojo ayu-ayu kok Rawarsita wedi. Oh. Ndemang wis ning rombongan wis tak pleneki kowe bojoku ngono. Lah ya, pane kampungane ya kok gampang-gampang babarane wedake wedi. Nah, iya. Ayo, Iduku sampai muncrat. Oh, alah yo. Ayo. nonen Kono remuk penak. Oh, bojone telu ayu-ayu tok gene sing elok. Ya jange. Loh, ate bukan medun. Oh, apa di kamar mandi? Iya. Ayo. No. Alah, Bojoku wis. tak silih. Lho, bojoe disileh. Nek gelem yo dibato wae. Dun. Kok kami Cus. Aku agak iki toprak diguyu dhewe. Eling to, kok nek seneng tangga dhewe. Justru kuwi dondange ben edak. Etane kali karo brangkulon ben edak. Yo edak akhir nganu numpak helikopter bojo nem cok emang lho. Ayo. Ah, iki tamben ae. Iya mben iki apa iki mben. Tamben loro iki. Yo nyanyi no. Nyanyi. Ayo Mas, lintang asmara Mas. Langsung aja Mas kok. Ayo Dik, nang adek. Yo. Lintang asmara sik. Yo sakmene ra apa-apa. Sing biasa ngomong-ngomong. Masih bersama pagelaran ketoprak umur kencana muda budaya Kutuan Loki. Yo. Siang patri mong eling manis setiaku bisa andweni marang dia sulam Yo. rasa
segoro rasaku rapakan serno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Ngene Dik, wong lakone iki yo ejek dawa. Kowe ndang kono wong loro nyiapno panganan kanggo mas-mas iki bojone kabeh ya. Ya ndarono sik.